Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kesehatan sing mboten jawab to Bapak Ibu. Menurut ilmu kesehatan Bu, kula kan kerjane teng rumah sakit. Orang yang enggak jawab salam dan senyum niku indikasi bahwa orang itu kena gejala penyakit stres dan stroke. Lho saestu lho. Mula kula ambali melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadak diancam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Faqala fi kitabina ni'matul kubra man adama maulidan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sepuh wonten ing Gendong Sari. Aku mau dikai tulisan Pak Lurah malah ora katut. Kaliritan meja mriku. Sesepuh ini sepuh, Bapak Kepala Desa, teman-teman dari Kasima. Sedaya ingkang rawuh alhamdulillah, kula pun ketir-ketir Pak. Karena saya itu dapat undangan mendadak, teman saya dulu nyantri itu dadi manten. Ten Dieng mriko. Pun Bapak Ibu ingkang kula hormati, nyuwun sewu Pak Lurah, jenengan aja pernah duwe pikiran mbok ngaji yo pendak dino, ngundang kiai pendak dino, jangan berharap donya iki selot apik. Presiden genti ping 17 aja berharap donya iki semakin baik. Presiden Prabowo utawa Jokowi nek jenengan ra kerja ra mangan. Lho kok ngono sih? Iya, Kanjeng Nabi sampun matur donya ki malunun bakal rusak. Quran luwih cetha meneh, dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidinas. Daratan lautan bakal rusak, sing rusak menungso. Sing apik ki dalane, sing rusak ki sing liwat. Sing apik ki omahe, sing rusak ki sing nenggoni. Sing apik ki mejite, sing rusak iki ora ana jamaahe. Sing apik ki rakyate, sing rusak ki sing makili. Sing apik ki agamane, kowe aja muni sing rusak kiyaine tak tapuk kowe. Sing ayu bagus ki rupane, sing rusak ki akhlake. Nggih. Sing apik ki lagune, sing rusak ki sing nyanyi. Soimah meneh. Ayu-ayu tukang kendang. Biyen anak wedi karo wong tuwa, saiki wong tuwa sing wedi karo anak. Biyen sithik wong pinter ning akeh wong bener, saiki akeh wong pinter ning sithik sing bener. Biyen anak dijenengi mesti dadi donga. Dijenengi tukimin sangger metu entuk rezeki ora tahu samin. Nggih Bu. Jenengan Bu sinten? Bu Ngatmi, semangate nek bengi. Lho. Ning saiki anak dijenengi apa meneh kok dadi donga, akeh sing dadi memala. Tangga kula niku jenenge Triman, Pak. Ning Gragase ramu. Jenenge Syukur ning pendak dina Gresula, jenenge Sabar ning pendak dina Padu. Jenengane Ahmad Fatona nyolong sapi terus. Delala iki jenengane Slamet masuk angin terus. Digenti waras malah mati. Akhirnya putune lahir ten nggen kula, Mas Nyai. Anak kula mangkei barokah jeneng, lan lanang apa wedok? Kakung Mas Kyai. Wis kene tak jenengane cara Arab. Ampunlah yi wong ra iso ngaji kok.
Ayo Jawa, nek Jawa ya kurang modern to iki, mosok tukiman, tukimin, tukino, sukiman, sukimin, sukino kurang modern to iki. Wis ngene wae anakmu tak jenenge campuran Indonesia karo luar negeri. Lah sinten Mas Kiai Herlan Darwis. Wah sae niku Mas Kiai, mangke ten desa panggilane Herlan, ten kota panggilane Darwis. Setuju Mas Kiai Herlan Darwis. Artinya napa niku Mas Kiai? Lahir ning dalan modar lak wis aku yo ngono. Iki ngendong klilir sik niki. Biyen Bu nalika kula ten pondok, ten wingking pondok enten wit jambu. Kula nyolong Bu. Gek nyolong konangan lurahe pondok. Lurahe pondok le muni ngene, nek kowe nyolong tak kandhake bapak ibumu. Aku ora sida nyolong Bu, sebab bapak ibuku ora tau nyolong. Nek ngasih aku nyolong tok saka pondok, aku bakal jadi aib buat wargaku dan nasab-nasabku. Aku ora sida nyolong ke Pak Lurah. Kuwi biyen. Beda saiki bojo kula niku guru kepala sekolah MI, ngandani muridé. Le ngandani ki alus kae. Kowe nek ra mangkat ngaji tak kandhake bapak ibumu. Jawab ya kandhakno, bapak ya ora salat. Ngono ki Bu. Nggih Bu nggih. Mlok nyuwun sewu Bu, niki rusak wis. Mula niki awake dhewe mengeti Maulid Nabi, nggih Pak. Aku mau sempat takon karo Pak Lurah mbok yo seneng-seneng daripada Maulid Nabi, ngundang kiai mbok yo ngundang apa campur sari, wayang lak luwih apik. Wah, enak ngundang kiai. Lah kok ngono Pak Lurah? Kan luwih murah. Oh ya wis. Pun, Ibu Bapak ingkang kula hormati, nggih Bu. Niku keadaane zaman saiki kaya ngono kuwi, nggih. Pone kok kowe saiki kok melu TV, remuk kowe. TV saiki wis ora kena nggo panutan. Siaran-siaran televisi membuat orang semakin tidak cinta tapi semakin meniru perbuatannya. Ngajal. Siaran langsung kok dadi manten. Siaran langsung. Pak Lurah, aku krungu Pak, sebentar lagi ada siaran langsung cara membuat anak. Kita nonton bareng-bareng ya Pak Lurah. Mula awake dhewe mengeti Maulid Nabi. Napa kok awake dhewe mengeti Maulid Nabi? Sebab lahirnya Nabi Muhammad berarti lahirnya agama Islam. Lahire agama Islam berarti lahiripun keselamatan. Mula dipengeti. Sebab awake dhewe pengen selamat. Lah jenengan nggih tresno dateng Kanjeng Nabi to, Bu? Nggih, Pak. Nek jenengan tresno dateng Kanjeng Nabi, iki peringatan Maulid karo khole Kanjeng Nabi sing ping pira? Ayo tukang syuting kowe nek ngerti. Kowe iki khole kiaimu apal, khole mbahmu apal, khole nabimu ora paham kowe. Apa meneh lurah ya ora mudeng iki. Apa penyanyine wis ngerti kok ndak dina ketemu aku. Ini namanya Mbak Neni Inayati, panggilannya Inna Lillahi wa Inna Ilaihi Raji'un. Niki Mbak Soimah, nggih tesih kuliah semester 6 nggih di Akbid nggih, Akademi Biduan. Iki peringatan lahirnya Nabi yang ke-1444. Muhammad Rasulullah itu lahir 570, ada yang 571. Sakniki tahun 2015. Gitu, 2015 kurang ono 570 atau 571 mulak ketemune semono kuwi. Muhammad Rasulullah wafat 632 Masehi. Cuma lahirnya masih terjadi perbedaan di antara para ulama. Ono sing 12 Rabiul Awal, 13 Rabiul Awal. Tapi yang sepakat para ulama, Nabi niku lahir dina Senin. Karena hadis banyak yang sahih mengatakan Muhammad Rasulullah puasa Senin Kemis karena hari Senin itu saat lahirnya beliau. Jadi lahirnya tanggal itu ono sing pasti, Mas. Hampir semua ulama berbeda. Neng Nabi sepakat semua ulama bahwa Nabi itu lahir dino Senin. Senin apa? Oh Senin pon lak bojomu gone Mbah Rawa diponke kuwi kok. Nabi ki lahir Senin Legi. Lho kok ngerti? Lu aku kan dosen nang kitabe to ya. Senin Legi, Senin kuwi 4, Legi kuwi 5. 4 karo 5 itu angka paling tinggi. Tidak ada angka melebihi angka 9. Angka piro? Oh 10 ki 1 karo 0 nek ra ngerti mbok rasa ngomong izin-izin.
Angka 9 itu angka tertinggi, asma Allah juga asmaul husna. 99 angka tak terbagi, angka tak tertandingi. Maksudnya Muhammad Rasulullah itu tidak ada yang mampu menandingi ke akhlaknya, pribadinya, kesederhanaannya, termasuk hartanya. Tidak ada yang menandingi. Wong kene apik ketemu sapa wae apik Pak Lurah, kaya inten Kanjeng Nabi iki. Anta iksir wa gholi kaya inten. Inten kan nggone padang tetep padang, ning nggone peteng ketok padange, di tempat terkotor pun dia akan kehilangan mencorongnya. Nabi Muhammad ini pinter ketemu karo wong piye tidak akan hilang akhlak kepribadiannya. Ketemu karo wong Yahudi biasa, Majusi biasa, wong kafir biasa, termasuk lurah nek apik ketemu karo wong sugih timbul semangate, ketemu karo wong miskin timbul syukure, ketemu karo wong alim timbul takdime, ketemu karo wong bodoh timbul ngati-atine, ketemu karo wong kolot wong brengkele nguji kesabarane. Ngono. Lurah iki udut bae. Udut dulu, udut dulu. Rasa ta bae. Ora apa-apa Pak Lurah, udut aku ya udut tok mau. Nggih Pak nggih. Lah wong ini apik angka 9 ki ya padha karo menungso. Angka 9 kuwi mbok temokno angka pira wae ketemune tetep 9. 9 ping 1 9, 9 ping 2 9, 9 ping 3 9. Lho kok ngono sih? 9 ping 1 pira? 9 to? 9 ping 2 18 1 karo 8 9. 9 ping 3 17 2 karo 7 9. 9 ping 4 36 3 karo 6 9. 9 ping 5 45 4 karo 5 9. 9 ping 9 81 8 karo 1 9. Ki arep ngaji apa ngitung angka? Wis kuwi laire ki rada cepet wong wis rada sore. Nggih. Aku saiki tak takon, ibune Kanjeng Nabi jenenge sapa? Aminah. Nalika Aminah meteng sing ngabari sapa? Ndomblong tok kowe. Semua ibu Nabi ketika hamil dikabari oleh Allah. Maryam ketika hamil Nabi Isa, Maryam, kowe meteng ning kowe ra ndek bojo, karena aku langsung menirukan ruh janin ke dalam kandunganmu. Sok nek umatmu takon, biarlah waktu yang menentukan bahwa aku memang berkehendak engkau punya seorang nabi tanpa laki-laki. Ngono. Termasuk Aminah yo ngono. Aminah, innaki qad hamalti. Kowe wis meteng Aminah. Anak sing mbok kandung ki bi ghairil bariyah bakal dadi saapi-apike kawula bisa yidil alamina dan bakal menjadi pemimpin dunia. Mula ya Aminah besok ponang jabang bayi nek lahir jenengono Muhammad. Muhammad itu artinya pinuji dadi nabi. Nek mbok jenengi Jokowi dadi presiden. Ngeten Pak Lurah. Begitu dikabari meteng Aminah nangis Bu. Nangis Bu. Sebab nopo? Nek anake dadi wong gede mesti ujiane gede. Ngono, rungokno kowe Pak Lurah. Ini penak men tukang syuting wis nganggo petis ning ngarep udat-udut wae. Niki Pak Lurah nek pengen dadi wong gede ujiane gede. Kula dadi lurah nek kena masalah rasah nelongso, ngresula. Lah nek arep susah kowe dadi RT ning ra entuk bengkok. Nangis Aminah kelingan karo Nabi Adam anake Qabil Habil gelut rebutan wong wedok, kelingan karo Nabi Ibrahim bapakne Azar nyembah berhala, kelingan karo Nabi Nuh anake Kanan karo bojone ra beriman. Nangis Bu, tanggoku ya nangis Bu. Gedhong Sari dikabari meteng ki nangis. Nek Aminah Rasulullah nangis amarga anake bakal dadi nabi, nek wong Gedhong Sari nangis sebab takon bapake sing endi. Sampai saking sedih tidak keluar air susu, sehingga waktu Nabi lahir ibunya nggak punya susu. Karena apa? Ibunya juga sedih karena ditinggal mati bapaknya Abdullah, sehingga disusui Halimah Sa'diyah. Ngono ceritane. Saiki tak takon meneh, nalika Siti Aminah babaran sapa dukun bayine? Ayo sapa? Ora ngerti wong kene. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Allah lambe util lho.
Bidane ora tanggung-tanggung lho ten kitab Al-Barjanji kata apa karangan Syekh Ja'far Al-Barjanji nek daerah kene nyebut berjanjian. Niku kitabe gedhi kene mung cilik semene iki. Kitab gedhi. Ten Mekah mboten enten nek ndelok ten Turki. Saya pernah lihat pandel ngaten iki. Nek pula sing cilik-cilik sing lagu-lagu kuwi tok kuwi. Nggih. Bidane ora tanggung-tanggung wadon swarga turunake ning alam donya ya Aisyah ya Maryam. Satu-satunya kota yang pernah terbuka pintu surga adalah kota Mekah. Maka kota Mekah tidak akan diserang oleh orang karena orang Yahudi, orang Majus tahu kalau sampai menyerang Mekah sesudah Nabi Muhammad lahir tidak akan pernah kuat. Sehingga kota Mekah menjadi disebut tanah haram karena tanah suci, karena terlalu jauh dari maksiat. Mula kota Mekah itu tidak pernah susah, Pak. Ora rekoso kaya wong Temanggung. Kene nderek Temanggung. Kono ki makmur, Pak. Tenan. Sing bangun Jerman karo Prancis. Ya teman, sing ngurusi minyak Jepang, Amerika. Sing ngurusi perdagangan India, Cina, Turki. Sing dadi sopir Bangladesh, India, Pakistan. Sing asah-asah karo ngumbahi wong Jumo, wong Tumpe. Banjarnegara. Mana sapa? Salat iku kaji Bu sing kudung biru wah kiyaine apik tenan jare ya. Ayo ana rega ana rupa, Bu. Begitu surga dibuka, langit dihijab oleh Allah. Tidak ada gerakan atmosfer. Semua kemaksiatan di lingkungan Ka'bah dan sekitarnya hancur oleh Allah. Api Raja Namrud hancur, Latat, Uzat, Malko, berhala-berhala di sekitar Ka'bah hancur semua, tidak ada. Begitu ponang jabang bayi lahir, kemudian bayi dibopong oleh kakekipun Abdul Muthalib, khitan sudah, puser sudah dipotong, gondone wangi. Dene kakekipun Abdul Muthalib dibopong, dibawa ke depan pintu Ka'bah di hadapan para jenderal-jenderal kabilah-kabilah, pemimpin perang penjaga Ka'bah. Atas kemenangan dan kegagalan tentara Abraha yang menyerang Ka'bah, Bazi Muhammad dibawa depan pintu Ka'bah di hadapan para pemimpin. Inilah cucu kelahiranku, anak kesayanganku, diberi nama Muhammad. Jadi Muhammad lahir itu saat kemenangan politik. Dan Syekh Ja'far Al-Barjanji di alam. Anta samsun, anta badrun, anta nurun, fawqanur, anta itsiru wa ghali, anta misbahus sutur. Ya Nabi, bisa ora rasa wae. Iki dadekke lambang partai kabeh lho, Bu. Anta Samsun, jenengan Kanjeng Nabi kaya srengenge dadekke lambang partai ning Indonesia. Amarga kepanasan ora tau menang. Anta Badrun ai komarun kaya rembulan. Rembulane pirang-pirang. Iya ora kuat. Anta iksir wa ghali kaya intan. Wah, dadekke lambang partai, pernah menang dadekke presiden, tapi terus kalah amarga korupsi. Intane kan larang. Niki tak terus-terus akeh sing tersinggung iki rasa wae. Bu. Saiki aku tak takon meneh sadurunge diselingi. Napa kok Abraha nyerang Ka'bah? Ora ngerti to kowe? Ceritane ngene, Bu. Sing jenenge Ka'bah niku sebelum kedatangan Islam niku pusat ibadah semua agama. Wong Kristen masang salib yo ning kono, wong Majusi masang geni yo ning kono, Lata, Uzat, Manat, Kubal yo ning kono kabeh. Hampir ada 300 Tuhan ning kono kuwi. Lah kuwi sing menguasai yang bawa kunci itu Abdul Muthalib, kakekipun Nabi. Lah Abraha serik. Kabeh-kabeh kok do ning Ka'bah ngono lho, wong yo ming saka watu. Akhire Abraha nyaingi gawe tempat ibadah anyar ten Sanaa namanya Al-Qolis. Tempat ibadah niku gek dibangun, lagi pondasi, lagi berdiri, enten provokator saking suku Kinanah. Tempat ibadah niku dilempari kotoran TA1. Ya mosok kiai muni tai ya saru to ya. Dilempari kotoran, Abraha nesu terus ngelabrak. Pernah terjadi konflik, pasukannya Abdul Muthalib kalah sehingga untanya yang 300 dikuasai oleh Abraha. Akhirnya terjadi lobby, pertemuan politik, rembugan. Tak jujuk wae wong wis rada awan kok ndak lek hikmahe rak rampung ku. Abdul Muthalib kowe rene napa? Ngene Abraha, aku ki ndek Mekah kak ya take wong kene kabeh to. Sapa wae entuk menguasai Mekah, Ka'bah masang salib, Majusi, Yahudi masang geni ning kono, berhala bebas kok ya aku rak piye-piye wong take dhewe kabeh. Cuma sing nggawa kunci ki aku karena menang amanah dari nasab-nasabku. Lah kowe arep nyerang ki napa? Dan Muthalib awake dhewe ki lak sedulur to.
Kowe iso sukses. Kowe iso ndek Ka'bah, kabilah-kabilah do cocok karo kowe. Jadi rebutan bondo, rebutan sedulur gelut iki biyen wis ana, Pak. Jadi aja kaget kowe ya. Aku rekane arep ngrusoi kowe. Aku tak gawe tempat ibadah metu saka Mekah, aku gawe tempat ibadah ning Sanaa. Gek tak bangun dilempari kotoran. Kowe tingkah lakune anak buahmu tuh Abdul Muthalib supaya pengaruhmu ning Mekah ning Ka'bah tidak hilang. Iya toh? Abdul Muthalib enggak jawab. Jawabannya diplomatis. Mesti Abraha, kowe ndak wis tau krungu nek keturunanku mbah-mbahku mbiyen ki sifat munafik kaya sing mbok tuduhke kowe. Kabeh sepakat Pak, ora eneng. Garis Nabi itu orang-orang nasabnya bagus, perilakunya bagus. Abraha karo Abdul Muthalib rawani. Dia nenek kuwi wani ki amarga kancane akeh. Mula ngasih enten istilah barang apik sing ra diopeni iso dikalahke barang elek sing diopeni. Ngono ki lho. Ceritane ngono. Lah terus Abdul Muthalib muni ngene, Abraha, aku rene ra arep padu karo kowe, ra arep bergejekan karo kowe. Aku gelut karo kowe itu justru tidak baik seorang saudara itu berkelahi. Aku rene arep njaluk ontaku sing 300 sing mbok kuasai, mbok keke apa ora? Abraha guyu. Sapa sing muni guyune kaya kirik mengenyek. Abdul Muthalib, lah kowe iki kok isih sempat-sempate mikir onto, sedelot meneh Ka'bah yang menjadi kebanggaanmu itu akan kuhancurkan. Lah kowe kok sempat-sempate mikir onto. Krungu ngoten niku Pak Abraha, Abdul Muthalib langsung ngadeg Pak. Wong sejene Abdul Muthalib mah wonge resik, ganteng, putih, gagah. Nggih meh mirip kula lah. Ya mirip sithik lah, kowe kok serik napa? Abraha nek soal onto kuwi urusane Abdul Muthalib, hadapi tentara Abdul Muthalib. Nek soal Ka'bah kuwi urusan sing duwe Ka'bah Allah Subhanahu wa taala, hadapi tentara Allah. Ngono. Terus isuke tata-tata perang Pak, sing jenenge Ka'bah ki nek tengah ngeten iki Pak, di antara gunung-gunung tengah kaya mangkok ngeten iki lho Bu. Yang sewu jenengan rasa mantuk-mantuk kaya wis ngerti-ngerti kono wae. Ngeten iki Bu. Lah niki terus dilubangi di antara Ka'bah digerongi ngoten niku. Engko nek pasukane Abraha tekoke camplung kono ngono lho. Sebelum perang Abdul Muthalib pidato begini. Saudara-saudara, mempertahankan Ka'bah yang mulia adalah lebih berharga daripada hidup di bawah tekanan Abraha yang suka mengadu domba. Mempertahankan rumah Allah yang suci adalah harga diri. Lebih baik mati mempertahankan rumah yang suci daripada hidup terhina di bawah kafir Abraha. No wis Pak, perang gajah mlebu Ka'bah ra kuat, gek weruh Ka'bah wis ra kuat, sinarnya ra kuat mencorong ngoten Pak. Apa meneh kok gajah menungso lho weruh Ka'bah pertama kali nangis. Nggih Pak Lurah. Pak Lurah dereng sing sampun. Emeh nggih, tangga kulamu ketua RT men saged tindak kaji, masa lurah ora. Ora Pak Lurah kujet niki. Ngeten niki. Akhirnya gajah balik kanan, Allah Subhanahu wa taala nibake tentaranya, burung ababil, hancurlah pasukan Abraha. Itulah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita baca selawat untuknya. Seluku bata.
Tanganmu kena nunduk. Luwih kasar tinggal ngene Kang Pardi. Wah, seneng gitu Kang Kendange iki. Jane lagu ki apik kok, sing ngrusaki kadang sing nyanyi. Lho lagu oplosan ki lagu apik kuwi, Pak. Itu karya santri-santri Jawa Timur loh. Jadi itu kan saking malunya orang Jawa Timur, Pak. Jadi penyanyi-penyanyi dangdut seronok sing ning Jakarta itu kan 70% kiriman kota santri Jawa Timur. Inul Daratista, Dewi Persik, Uut Permatasari, Via Valen, Trio Macan itu kiriman dari sana semua. Ya apa lo ngaku kiai pengalaman lo ngene. Akhirnya malu diciptakan lagu rohani judulnya Oplosan diambilkan dari Quran dan hadis itu. Ora percaya, tak teske ya. Apa ora eman duwite gawe tuku banyu setan. Dari mana Quran? Rizun min amali syaitan. Quran hadis kan. Kamu jangan mabuk, itu air setan. Maaf Mas, aku cerita setan kowe mentaleng mbek namat aku maksudmu apa? Emang masalah buat lo? Coba. Reve Mbak Neni coba. Ngrungokno lagi lho. Apik tenan, reve iki rono. Tutupan botolmu. Sing cetha botol kowe Edhar dudu gunah. Baleni sing cetha aja keliru. Tutupan botolmu. Tole rasa dawa-dawa. Kuwi fi'il amar dudu matobi. Tutupan botolmu ngono ae baleni. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, eman nyawamu, ojo mbok terus ke mergane ora ono gunane. Endi Pak Lurah sing elek? Kalau tanpa musik, tanpa goyang penyanyi, asli lagu rohani. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, eman nyawamu, ojo mbok terus ke ora ono gunane. Pendomblong kayak krungu iki ya. Hammer ki dikaramkan karena nggak ada manfaatnya, apik sing rusak sing nyanyi. Lo nyanyi piye? Wah, tutupan botol. Dhuwur ditutup kok ngisor ditawa-tawake kayak ya. Rusak iki ning kono kuwi. Bales dek nenek. Mula kali kula saire kula ganti sing islami, aku urung tau ngaji kene ya Mbak ya. Ayo Mbak Neni. Ayo ya Bu penyanyi nih. Ayo Mbak Neni. Tutupan pupumu. Tutupan pupumu. Ayo nggonamu kuwi kok. Tutupan auratmu. Tutupan auratmu. Emanen awakmu. Emanen awakmu. Aja mbok umbar wae. Aja mbok umbar wae. Akibate mateng rano bapake. Tukang kendange le ngomong celekit ditengi kiyaine tak tapuk. Ayo kendang tok ngedo seneng sik golek ngajine. Ayo tutup ya. Tutupan botolmu. Mesek. Iki sing anu weh, pupuwe. Sing pupuwe. Ayo. Tutupan pupumu, tutupan auratmu, emanen awakmu, ojo mbok umbar wae. Akibate arep muni meteng karo kiyaine ngono kuwi. Aku mau tuh. Nek sing rondo ngono ya moh, nek sing ngene ya gelem aku. Pun ngajine. Pak Lurah cocok iki jare. Bu, nek jenengan arep mengeti Maulid Nabi, jenengan melu sifate Kanjeng Nabi tak saka pirang-pirang sifat ki tak jikoke 5 wae. Nggih, 5 iki insyaallah selamat donya selamat akhirat. Sing nomor 1 aja mangan nek urung jelas halal harame. Aja ngomong nek urung ana manfaate. Aja metu nek urung ana tujuane. Urip sederhana sak madya wae. Aja nyacat elek tangga teparone.
Yen sewu boncengan mantuk-mantuk ki saking pahame apa saking ra mudenge? Sing nomor 1 nek pengen jenengan uripe kepenak, aja mangan nek urung jelas halal harame. Le marai awakmu susah, akhlakmu rusak, ki rezekimu haram. Nggih Pak, ngarit, jero tengahe telo, gedang, klopong bareng. Rezeki ki ra ndek alamat tak kandhani. Sithik iso mbok rasake luwih apik tinimbang akeh ning ra kuat nggawa. Luwih apik kowe mangan telo, uripmu rekoso ning desa Gedhong Sari rapopo, ning punya harapan urip mulya daripada mangan roti ning dijajeli hasil korupsi. Luwih apik urip sederhana, ana wektu kanggo anak lan keluarga serta bersilaturahmi dengan sanak saudara daripada kaya raya tapi banyak dosa. Betul tidak? Oh, no. Lebih baik jalan kaki tapi punya harga diri. Nek sing apik penyanyi nek iki. Ras iya sama iki Mbak Soimah sareng Mbak Soimah. Soimah. Ayo refetok Mbak Soimah dibantu Mbak Bos Mbak Bu. Lebih baik jalan kaki tapi punya harga diri daripada bersedan tanpa kehormatan. Rungokno ki Pak Lurah. Lebih baik jalan kaki jadi lurah rak popo daripada bersedan tapi tak punya kehormatan. Aja guyu-guyu rembug tua iki. Lebih baik gubuk tua ya. Lebih baik gubuk tua tapi jadi hamba Tuhan daripada di gedung tanpa keimanan. Jan enak tenan iki, cocok iki Pak, wis penyanyine apik-apik. Panggungnya ya cilik. Lebih baik gubuk tua tapi punya keimanan daripada digendung tanpa keimanan. Lebih baik gubuk tua tapi apa Mas? Jadi hamba Tuhan daripada digedung tanpa keimanan. Ngono. Nggih Bu nggih. Delok ana wong sugih ora iman, util, rekoso uripe. Omahe pagere tembok, lawange wesi, kei CCTV, kei satpam, jero isih kei kirik. Enak omahmu ya Kang, cilik gek mlebu malah metu. Udut terus Kang syuting iki. Udut dulu, udut dulu, udut dulu. Enten dalile kok kiai apa el ududu wajibun ba'dal makan. Iki ya Bu, rezeki ra ndek alamat. Alamate rezeki iki ning gone hurufe, Pak. Nggih Bu, akeh wong nalika dadi rakyat kuat dan dadi pejabat ora kuat. Akeh nalika dadi makmum kuat dan dadi imam ora kuat. Akeh nalika melarat kuat dan sugih ora kuat. Betul tidak, Pak? Disyukuri. Nggih Bu. Nah, nyatane mak kula ki ming bakul gereh ten pasar. Bapak kula ming angon bebek karo buruh tani. 10 tahun menikah, anak 7. Nyatane anak 7 ya dadi wong kabeh. Ya maksudku ki urip umume wong ngono lho. Rezeki ki wis diukur, Kang. Kowe rasah ngoyo. Nek ukuranmu gelas rasah njaluk ember. Nyuwun sewu tukang syuting. Pomo kowe entuk bojo kok Sahrini, aku malah mesake kowe kok. Pomo mlaku barengmu dikira sapa? Maju kena, mundur kena, cantik. Kowe tukang sone iki sing arep iki. Umpama Kang, kowe tak goleke bojo, siji ayu ning ora beriman, karo ora ayu ning beriman, kowe milih ndi? Syutingan Kang, apa? Ayu ning beriman. Ya kowe ngilo wong kowe ora patek bagus. Aja mbok syuting kancamu kuwi. Esuk kasete didol 10.000 payu iki. Ngono Pak Lurah. Rezeki ra ndek alamat, nggih Bu. Wa mal hayatud dunya ila mataul ghurur.
donya iki kesenengan sing ngapusi, pangkat sing paling dhuwur pensiun, jabatan sing paling dhuwur almarhum. Arep pamer apa to Pak Lurah? Arep pamer sugih, wis akeh wong sugih Pak Lurah. Ra wong gumun saiki. Mbiyen nang desa kene nggo mobil anyar sukses, hebat. Saiki lho njen kondur nggo mobil anyar dirore tangga. Muga-muga lek lunas. Arep pamer apa? Pangkat. Lho wis akeh wong pangkat. Aku mbiyen ndek kanca menteri iki bangga sekali. Foto saya tempel di dinding rumah kami sebagai tanda identitas di bawah saya kenal pejabat tinggi. Aku saiki ndek kanca menteri iki wedi sama nek dadekke seksi. Saiki dadi bupati, wali kota, DPR-ane wong gumun. Apa meneng kok kadus. Ketua RW. Tukang syuting. Tukang son. Penyanyi, kiai band to. Arep pamer apa? Pinter. Wis akeh wong pinter ane wong gumun saiki. Kancaku akeh profesor dokter, hebat nalika ning kantor. Tekan ngomah disentak bojone ndekem ra iso. Dokter kuwi. Zi, kowe nek ngomong sing jelas, alamate rezeki ning ndi? Alamate rezeki ning gone hurufe kuwi. Tak jelaske cara tafsir saiki yang rada dhuwur sithik ilmune. Hurufe ana 3, ra, za, qaf. Siji ra dari kata riyadhah, prihatin. Nyoteng mbek udut ngene. Iki Mbak Kasimah iki ndak sing nyoteng sing ning dhuwur kae iki. Sing aku dikirimi kae iki. Iki apik iki wis tak nanti tahun depan di-share di TV Surabaya tapi seizinku. Aku dikirimin kayak ngono ya. Tak lebokne ning internet barang marai tambah laris ya. Wis buka ya. Dikirimin. Iki editingnya pinter Pak niki. Apik niki bocah ini. Iki cah lulusan pondok pesantren Pak niki. Jenengan tinggal wajahnya kan kayak salak pondok. Bosmu disoteng. Nah niki aja apik niki profesional niki. Gambarnya juga tajam bagus. Tapi belum sempat Mas Ki. Isale aku juga laris ya. Loh ini bukan sombong tapi tak kabur. Bu. Oh ngono to Mas Fauzi, alamat sirok riyadhah prihatin. Nggih. Ibadah ora pernah kok uripe kon barokah. Salat ora dilakoni kok njaluk rejeki. Aneh kowe iki. Nyumbang ora tahu kok mantu kon bati. Kowe ora kaya wong Temanggung entuk ulem seneng alhamdulillah. Beda wong daerah Jumo entuk ulem ya nyumbang meneh. Aku sing ngandani Mbah Mudin lho. Mula iki ana lagune lho Bu, sambel kemangi. Kita harus bekerja mengikuti pola yang ada, sambel kemangi.
sego sambel kemangi. Enak apa wong urip ana ngalam donya, yen wae rekoso urip ra bisa mulya. Kudangane rama lan ibune sregep nyambut gawe, aja lali Gustine. Pak Lurah, iki lagu nasihat Pak Lurah. Jane iki gue pakai bahasa Jawa kan orang dulu tuh rak patek pinter ngaji dijawabake. Sopan santun tata krama cublak-cublak supeng lir-lir. Iki lagunya sama itu, Mbak. Coba Mbak revise sing pertama, sing kedua Mbak, sing kedua itu aku trimo. Wes kok kuwi, Mbak. Mbak Dewi. Aku trimo watone pokok segera waras. Rumakno Pak, urip ki trimo wae, rasah ngoyo. Pengen cepet sugih ra tau duhuran, ra tau ngasaran neng sawah, terus neng kebon, terus ngasih rupane kaya galengan. Ya bojomu kita ya Paryatun. Aku trimo watone seger waras terus gayaku lumpukno kanggo ngrakati sawah. le nyambut gawe ditabung, anake disekolahke, dipondokake, jenengan bodho wis kasep, anak kudu pinter. Jenengan duwe anak kok ora iso ngaji, ora iso ndongake wong tuwa karwang ngingu kewan. Ngingu pitik jelas endoke, ngingu sapi jelas susune, gek ngingu asu iso njaga barang omah, ning nek anak iso ngentek-entekke barang omah. Terus Mbak, uga tuku pipit lan rabuke. uga tuku bibit lan rabuke. Nek golek bojo dipilihke sing apik, syukur kuliah, syukur santri mbek kuliah. Kuliahe ning ndi? YIN, Undip, UNES. Bojomu kuliah ning ndi to Kang Untas? Untas sing ngendi? Universitas Tanjakan Sembir. Sing ngerti ya sing guyu kuwi. Golek bojo sing ati-ati ya Mbak Neni. Wis rupane ayu, suarane apik, ngati-ati. Pokoke tak goleke kiai gelem ora? Aku ndek kiai siji, kancaku wonge bagus, enom, omahe Solo, jenenge Kiai Slamet. Oh, kebo. Terus oke neding. Terus Mbak. Mangan saben dinane sego sambel kemangi. Rungokke mangan saben dinane nganggo sego kemangi, sego sing halal. Paham? Nek halal ngene iki enak, dipangan seger. Regane larang, diilmuni, diberkahi. Coba nek rezekimu ki sego sambel kemangi, rezekine halal. Metune apik. Coba nek awakmu kan kumpule wong apik-apik, rezekine halal sego sambel kemangi. Kepedak sikile mrene, masyaallah, innalillah, astagfirullah, metune apik. Output ditentukan oleh input. Nek mlebune apik, metune apik. Coba nek rezekimu haram, sing ning perapatan mabuk-mabukan ra tau pengajian, kepedak sikile. Munine piye? Katakan sejujurnya. Oh, asu ya. Gek iki lho buane kiai do nek asu ya gek iki. Tenan. Terus, Mbak. Enak apa wong urip ana ngalam donya. Enak apa to Pak Lurah urip ning alam donya? Wa man nu'amirhu nunakkisu fil khalqi afala yaqilun. Sela tuwa dibalekake kedaden asale yo, Mbah. Nek wis tuwa ngeten iki arep butuh apa to, Mbah? Sugih umpama kuat tuku mobil nyopir ra patek wani wong wis rada lamur. Gemati mumpung sugih tuku kasur empuk malah rematike kumat. Mangan daging rawani, mangan jeroan rawani, ngombe legi rawani, cepaki wong ayu, mpun mboten kiyat iki.
Aku belum ngaji iki, Kang. Aku sangger tekan kene iki pengen guyu dhewe. Sebabnya aku sok ya bakal tuwa. Ya saiki wis tuwa sih wong wis 49 punjul 7 sasi. Ya, tapi ya sok ngono kuwi. Terus, Mbak. Yen weke rekoso urip ra bisa mulya. Rungokno, yen kowe ora rekoso urip ora bakal mulya. Nggih. Terus kutangane Rama lan ibune. kowe nek arep mulya njaluk kodangane njaluk odongane wong tuwa ridha fi ridhatil walidain ridhane Gusti saka wong tuwa loro gemateni karo wong tuwa. Ora bakal mulya kowe cah enom nek ora hormat takdim karo wong tuwa. Quran ngandhakake sebagian besar hampir 10% ceritake nabi-nabi mbiyen. Kamu harus takwa, berbakti kepada orang tua, orang yang telah melahirkan dirimu. Kaya aku. Maratuwa kula kan Temanggung, tanggone kuwi. 2 minggu pisan tak parani, mumpung isih akeh warisane. Maksud ki yo warisan donga. Lho, maksudmu apa kowe? Wong aku nek rono ra kaya awakmu kuwi yo. Aku rono gawake gula teh, ngono. Bali nyangking beras. Lah kan kanggo putune. Ngono. Bekti karo wong tuwa ngene iki. Wah, jan masyarakate Pak Lurah seneng ngaji 2 dina kok isih do nindaki. Terus Mbak, wah Mbak Dewi gimana kaya sore men ya. Sregepo nyambut gawe. Aja lali Gustine. Sregepo nyambut gawe Pak Lurah ning aja lali karo Gustine. Maulid Nabi, Khol, Isra Mi'raj, sisihkan keuntungan selaku kepala desa dengan memuliakan agama Allah. Ngono Pak Lurah. Iki pomo dadi lurahku ngono nek urung mati urung tak pendem tenan. Siji ra dari kata riyadhah. Sing nomor 2 za dari kata ziyadah, tambah. Siji tambah ilmune, umurmu tambah, masalahmu tambah, beban uripmu tambah. Nek ilmumu ora tambah, engko stresmu sing tambah. Ngono Pak Lurah. No, ilmu ki apa to, Zi? Ilmu ki alat nggo bedake sing apik karo sing ala, sing halal karo sing haram. Lah nek wis di ilmu entuk apa, Zi? Entuk takwa. Takwa ki apa, Zi? Takwa ki nglaksanakake perintah, menjauhi larangan. Laksanake perintah, ninggalke cegah. Lah wong kuwi ngerti nek perintah kuwi larangan saka ilmu. Lah nek wis takwa dadi apa sih? Dadi iman. Iman ki apa to sih? Iman ki tasdikun bil qalbi, iqrarun bil lisan, wa amalun bil arkan. Ngomongmu, atimu karo sing mbok lakoni ki padha. Iman ki ora jarkoni, dadi sing diomongke sing yo ati karo sing dilakoni padha. Lah supaya sing dilakoni apik, ngomongi apik, ngelmu, ngaji. Engko nek wis duwe ilmu, entuk takwa, entuk iman, terus apa sih? Ngamalmu ditampa. Ngamalke ditampa dasare ilmu, takwa karo iman. Iman ilmu ki jadi rem. Mula wong kelakoni maksiat jarang-jarang nggawa iman. Umpama Pak jenengan arep selingkuh, ora mungkin arep mlebu kamar nggawa iman. Assalamualaikum. Umpama aku iso ngono ku lho Mbak Neni, aku ndak dino ning Bandungan tenan. Wah, tukang syutingnya takjak kuwi. Sing takon ngenyangke iki. Iku apik lho Pak, ini editannya bagus ini tenan. Saya apik itu. Saya itu juga tukang syuting tapi kalah sama ini. Saya punya studio sana Mas. Kapan-kapan larang. Ya larang ra apa-apa, ana rega ya ana rupa. Profesional ya Mas, harus dihargai Mas. Aku dadi mubalek yo nek beda nek kiai kan ora. Ora disangoni ra apa-apa. Lho, diundang neh ra teko. Sekolahnya tekan luar negeri ora dihargai, sorry men. Tekan Arab, tekan ngendi-ngendi ra dadi pegawai negeri ya. Ra, aku wis yakin siapa yang menolong agama Allah akan ditolong oleh Allah. Nek kula wis yakin niku, Pak. Pun kula ora tau pasang tarif pun manut Kasimah mawon. Areng undang dhewe ya entuk ning nek iso mbek Kasimah. Dadi ora kesel-kesel kon nyanyi. Nggih, Pak nggih.
Aku seneng lho karo tukang kendang iki saya SMA niki Bu. Ya, nek niku juragane nggih SMP Pak Lurah niku. Sampun manak pindho. Oke siji. Wis tunggal puteranipun tinggal nyanyi terus ora hamil. Bu, siji ziyadah ilmune nggih. No. Sing nomor loro ziyadah amale, aja util-util. Rezekine awake dhewe amarga wong liya Mas Lurah. Rezekine mudin iki amargane wong mati. Rezekine dokter iki amargane wong lara. Rezekine guru iki amargane murid. Rezekine lurah iki amargane rakyat. Rezekine penyanyi tukang syuting amargane sing nanggap. Oh, kalau rezeki kiai langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe iki urunan pira kok usul barang. Sok neneng akhirat Pak, pengadilan Allah ada dua saksi utama. Saksi utama adalah anggota badanmu. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Besok di akhirat mulutmu dikunci, anggota badanmu yang akan menjawab sendiri-sendiri. Ki surat Yasin bedak dina mbok waca. Dadi tak jejok ayat sing kiroke kowe mudeng. Sok ning akhirat Pak diadili. Lah nek jenengan lurah barang aman, kula barang aman, tukang syuting mbah iki. Penyanyi aman koncoku kok. Poneh neni barang ki aman nek gelem melu aku. Engko nek krungu bojoku kerep ndelok nganu ku apa? Bibiku ki ayu-ayu men to Mas. Kancaku ya ayu-ayu, ayu-ayu ngene Pak. Bibiku tak kaya sing ayu-ayu kae. Ngarep kanca-kancaku sing ayu tak kenake dadi tak meja ngene iki, ra tau aku HP tak simpen ra tau. Meja ning telepon ya sing ngangkat bojoku. Ra tau apa-apa. Nek sing muni nggon aku sing ngangkat bojoku sing ngangkat aku untuk menghilangkan kecurigaan di antara kita berdua dan wujud tanda setia kita berdua. Tapi kan aku wonge pinter nek kancaku jenenge Santi tak ganti Santo. Besok di akhirat mulutmu dikunci, anggota badanmu yang akan menjawab sendiri-sendiri. Wih, tukang syuting. Rene kowe, pulan. Dalem malaikat. Neng donya awakmu mbok ngopo? Sikile jawab dhewe. Kula ndelok nonton Campursari. Gecek malaikat kowe. Kupingmu mbok ngopo? Nggo ngrungokke lagu, aku pengen pentol sing ana endoke. Mripatmu nggo apa? Nggo nonton penyanyi sing model SMS, sing pake metu sithik. Nek Pak Lurah barang ki aman. Iki Pak Lurah Gedhong Sari, rene. Piye urip ning donya? Sikile jawab dhewe, saya gunakan untuk mengunjungi rakyatku. Apik to. Sirahmu untuk memikirkan bagaimana rakyatku bisa sejahtera. Matamu aku melihat fakir miskin mana yang perlu aku bantu. Aman kowe Pak Lurah bolo kok. Kiai luwih aman meneh. Fauji, sini kamu. Nggih malaikat. Neng donya awakmu ngopo? Sikilin jawab desa gunakan untuk silaturahmi. Kepalamu untuk rukuk dan sujud menyembah kehadiratmu ya Allah. Telingamu untuk mendengarkan zikir tahlil solawat. Mulutmu untuk ceramah ya Allah. Balighu ani walau ayah. Matamu untuk membaca ayat suci Al-Quran. Tanganmu jelas genompo amplop. Mula Bapak Ibu yang kula hormati, oh jelas niku aman. Nggih Pak Lurah. Aku ndelok rakyat kene iki seneng aku. Dereng ngantuk to, Bu? Masya Allah. Ngono Pak Lurah, insya Allah aman. Saksi yang kedua sapa Pak Lurah? Anak bojomu, tangga teparumu, rakyatmu. Hati-hati Pak Lurah, nek ora hati-hati bahaya kowe. Tenan iki Mas Lurah. Aja guyu kowe Mas Lurah. Sok niku nyuwun ngapunten Pak ten akhirat kuwi tak kandhani wong kene. Tak kandhani wong kene. Akeh wong nggawa pahala zakat, nggawa pahala haji, balasan akhirnya orang itu masuk neraka. Napa? Waktu donya gaweane ndolimi wong, nyakiti wong, utang rambayar, dadi pemimpin dolim sing dipikir meng rakyate sing dadi pemilih. Oh, titenono besok ning akhirat kowe. Pak Lurah diceluki karo malaikat. Mas selamat Pak jenengan kancaku kok.
Pak Lurah, sini. Omahmu ngendi? Kula Godong Sari. Pekerjaanmu? Kula kepala desa. Uripmu? Damel mimpin rakyat wong kula lurah. Awakmu ibadah? Jelas, lurah kono ora ibadah ora dipilih kok. Ya ning masjid. Nggih, ora nang masjid isin. Salat apa liwat? Nggih, salat ora. Salat aku. Kowe yo ngaji? Nggih ngaos. Desaku mulut nabi aku undang kiai yo manggone ngarep dhewe yo. Tenan kuwi? Tenan. Seksine sapa? Ustaz Fauzi lho aku dedekke seksi. Akhirnya aku digoleki ketemu. Fauzi, sini kamu. Waktu itu saya sudah di surga, Pak. Baik kok pancen serik jasi iki serik tenan iki. Zi, dalem. Kenal iki. Masya Allah, Pak Lurah. Wis aku lalu. Lu kowe kenal? Kenal. Kenal nang ndi? Kula ngenten pengajian, ora ning kafe. Wah. Lurah niki sae niki, gaweane ngaji, khol, nyantuni bocah yatim ya lurah iki. Nekno apik, apik. Ya wis jam mlebu swarga lho, selamat kowe melu aku. Kanca kok bar kowe tak takoni Pak Lurah ning kene suwe-suwe iki kowe iki napa? Anu kok Mas Kiai? Ora sapa wong meh rampung kok. Yalah iki. Ya aku gek iki. Wedange utah dikeki kaose Yunatni. Matur suwun nggih, Mas. Aku yo ora ngerti nek njrimpet kabel kok. Jane aku kesel ndang delok rakyate Pak Lurah apik-apik ngoten iki. Matur suwun. Nang kiai ditunggoni babu. Pak Lurah, nek kene suwe-suwe iki napa? Anu kok Mas Ki aku ditakoni pajak, zakat, infak, sedekah. Mula nek dadi lurah iki aja util-util lho, tak onoke ngono mau akhire. Pak Lurah, alhamdulillah. Pon tak terus gesek ndak ora rampung. Sing nomor 3 qaf dari kata qanaah nek wis entuk nrimo. Wih. Bar kuwi apa Pak Fauzi nek pengen selamat? Aja ngomong nek urung ana manfaate. Nggih Pak nggih. Rusakin dunya kita lupa bifudul ta'am, bifudul manam, bifudul kalam. Siji kakean mangan, loro kakean turu, telu kakean ngomong. Nggih. Saimah. Saimah. Hari ini saya umumkan pada bulan, pada bintang, dapatkah ku miliki seorang kekasih? Dunia akhirat.
anakmu nangis mbok nyanyikke lagu iki ya. Kuwi Mbak Neni, kuwi Mbak Dwi, ngono kuwi pacar dunia akhirat, tak SD bojo jangan pindah ke lain hati, apalagi pindah ke lain body. Bu, sing nomor 3, aja metu nek urung ana tujuane. Nggih. Kowe rasa serikan karo wong, wis ana ukurane. Aku nek ora wong sugih ra serik Pak Lurah. Ora wong pangkat ora resik, wong pancen Gusti Allah wis ngukur kaya ngono. Aku dadi tukang syuting, tukang foto sukses, aku ora serik. Aku ora wong amah apik ora ngiler, ora wong ayu ora ngiler, ora wong duwe mobil apik ora ngiler. Aku ngilere nek turu. Aja metu nek urung ana tujuane sing lanang nyambut gawe kok sing wedok nyanyi nang omah. Pir nyopir aja nengah-nengah. Pir mampir berujukuran nang omah. Iki nek karo aku bolo saiki. Seneng. Ayo wis seneng. Zaza. Kasima iki jebul nganu kesingkatane qasidah irama Melayu ya. Aku Magelang ngono ya, aku maca maning YouTube. Sing nomor 4 urip sederhana sak madya wae. Nggih. Rasa gaza. Wong Gedong Sari kok tiru-tiru penyanyi Kosi Bangku Kudung kicelop-kicelop. Weruh lurahe dirarane badu teliwat. Rasa gaya biasa wae nggih. Sing nomor terakhir aja nyacat elek tangga teparone nggih Pak Lurah. Jenengan ngundang kula iki amarga jenengan durung ngerti eleke kula. Nek jenengan ngerti elek kula mboten mungkin ngundang kula ceramah. Udut meneh. Pesen kula 3, 1 ismasik tafa innaka mayitun, uripa sak karepmu dhewe jenengan bakal mati. Jenengan riyen kula sing keri napa kula sing keri panjenengan rumiyin. Ora iso nek kiai mati keri, nek kiai mati dhisik ngono nek mbahmu mati sing dongani sapa? Ngawur kowe iki. Oh, iya aku sik selayat jenengan ngono kok ya meri. Sing nomor 2 wahbib mangsi tafa inna kamu farikuhu, seneng maring apa wae ning ilmu bakal pisah mari sing mbok senengi, harta tahta wanita Jakarta pisah semua. Aku yenane gek bodo iki ning terminal Paraan kurang gaya rambut seminar roke pendek gaza. Kerjanya di mana Dik? Jakarta. Kerja Dik, kerja. Gaji merek 2,5 juta. Lah kerja mau Dik ngolak-malik dibayar selawe. Tukang syutingnya sing wis tau ngrasake. Maksudnya bakul sate le. Sing ditresnani bakal bisa ikmal mangsi tafa innaka muzafi nglakonana apa wae ning ilmu kowe bakal diwales marang sing mbok lakoni sapa nandur bakal ngunduh becik ketitik ala ketara ya kejera.
Jujur sampaikan rindu ini. Aku ya apik lho jadi suarane nek ora ono sing nanggap. Anggapan ke jamu Pak Lurah sakit kita minum pahit tapi tetap kita minum amarga sesuk pengen awakmu sehat. Ya. Tukang son rungokno kowe. Nek kowe adus kok gatel, kowe aja nyalake sabune, pancen kowe sing gudigen. Nah, udut meneh. Matur suwun nggih Bu nggih, ket mau ngaji kok durung ana sing kondur. Matur suwun sanget, mugi-mugi sedaya masyarakat wonten ing Gedhong Sari dusun Janggar ya muga-muga bar pengajianipun dipun gampelaken adosipun pados rejeki. Sing do ndek penyakit muga-muga lek ndang do mari. Sing ndek utang muga-muga lek ndang iso nglunasin. Sing nom-nom muga-muga lek ndang do payu rabi. Sing tuwa-tuwa muga-muga lek ndang munggah kaji kok mati iki. Pak Lurah ya tak dongake Pak Lurah, kowe aja kalah karo wong. Ngendike jeneng sing dhuwur wingi Mbak Kasimah? Mbak Bandongan Pak, meng dodol godhong gedang iso munggah kaji wong papat. Dodol godhong gedang ku Pak Lurah, sak wite sak tanahe, wong papat munggah kaji. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amah yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'izimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan halalan wasi'an wa amalan salihan maqbulan wal istiqomah fi ta'atillah wal fawza bi husnil khatimah. Akhrijna ya Allah minadh dhulumati ilan nur. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ja'alna wa auladina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna ya Allah min ahli jahli wad dhair. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Astaghfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
semua jadi berantakan, tapi peluru kau ledakan, semua jadi berantakan.